keutamaan, keistimewaan ketika seseorang itu ditakdir oleh Allah menjadi orang yang berilmu. Menariknya ketika manusia itu ditakdir menjadi orang yang berilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Wakila pun panggih niku wakila ngandhap nggih. Wakila lan den aturake. Wakila lan den aturake apa ya Rasulullah, pematur ya Rasulullah ila akhir. Ya Rasulullah, duh Gusti Rasulullah. Ya Rasulullah, duh Gusti Rasulullah. Ayul a'mali utawi endi-endine pira-pira amal. Ayul a'mali utawi endi-endine pira-pira amal. Iku afdalu kang luwih utama. Iku afdalu kang luwih utama. Ayul a'mali utawi endi-endine pira-pira amal iku afdalu kang luwih utama. Dadi wonten kisah rumiyin niku wonten sahabat tanglet kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanglete pripun? Ya Rasulullah, ayyul a'mal afdal. Amal sing utama niku napa to ya Rasulullah? Dadi ana sahabat tanglet ning Kanjeng Nabi. Ya wis kaya cacah ngono ki lho. Cacah ini kan kadang takok karo aku apa tanglet Gusali apa tanglet Bunyai. Jane nganu niku napa to? Sing leres niku pripun to? Lah niki enek sahabat tanglet dateng Kanjeng Nabi. Amal sing utama, amal sing afdal menika napa ya Rasulullah? Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi, al ilmu utawi afdal iku ilmu billahi kelawan ngaweruhi Allah azza wa jalla. Enten sahabat tanglet amal sing afdal niku napa? Jawabanipun Rasulullah inggih punika ilmu tentang Allah Subhanahu wa taala. Mantun niku fakila mongko dinaturake ayul ilmi apa ayul ilmi dawuh ayul ilmi ila akhir. Ayul ilmi utawi endi-endine ilmu iku turidu ngarepake sapa sira. Lho, Kanjeng Nabi sing jenengan maksud ilmu sing jenengan maksud niku pripun? Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al ilmu billah. Rupane dawuh al ilmu billah. Al ilmu utawi ilmu, al ilmu utawi ilmi iku ilmu billahi kelawan Allah Subhanahu maha suci sapa Allah. Benteren ora? Subhanahu maha suci sapa Allah. Lah terus nalikane Kanjeng Nabi ditangleti ngoten niku dapat wong ditangleti amal lho wau kan ditangleti. Amal sing utama niku napa? Kanjeng Nabi jawab al ilmu billah, ilmu tentang Allah. Akhirnya sahabat tanglet malih. Ngapunten Kanjeng Nabi. Sing jenengan maksud ngilmu niku wau pripun? Kanjeng Nabi jawab malih, ilmu billah, ilmu tentang Gusti Allah. Fakila mongko den aturake lahu maring Kanjeng Nabi apa nas'alu lafat nas'alu takon sapa ingsun anil amali saking amal wa tujibu lan jawab sapa tuan anil ilmi saking ngaweruhi. Akhire sahabat niki wau matur,
Lah wong kula niku wau tangklete amal sing utama. Tangklete niku tentang amal. Lah kok panjenengan niku wau jawabe tentang ngilmu. Paham maksud jenengan? Apunten sing wingking mboten usah rame nggih. Nggih, gen penak engko wayahe guyon-guyon ngoten ngaji sik. Kula niku tanglet tentang amal. Lah kok panjenengan jawabipun tentang ilmu. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna qalilal amali ing dawuh inna qalilal amali ila akhiri. Inna qalilal amali temen setuhune kidik-kidik amal iku yanfa'u kang aweh manfaat apa amal. Ma'al ilmi ing dalem sartane ilmu billahi kelawan Allah. Wa inna katsira amali lan temen setuhune akeh-akeh amal iku layan fa'u kang ora aweh manfaat apa katsira amal ma'al jahli ing dalem sartane bodho billahi kelawan Allah. Jadi niku wau wa inna qalilal amal temen setuhune kidik-kidik amal iku yanfa'u kang aweh manfaat apa qalilal amal ma'al ilmi ing dalem sartane ilmu billahi kelawan Allah. Wa inna katsiral amali lan temen setuhune akeh-akeh amal iku la yanfa'u kang ora aweh manfaat apa katsiral amal ma'al jahli ing dalem sartane bodho billahi kelawan Allah. Dadi wonten sahabat tanglet dhateng Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, amal ingkang utama niku napa?" Jawabanipun Kanjeng Nabi sing pertama adalah al ilmu billah, ilmu tentang Allah utawi ilmu tauhid, ilmu ketuhanan. Mantun niku ditangleti malih karo para sahabat, "Ngapunten ya Rasulullah, sing jenengan maksud niku lho, ilmu napa?" Kanjeng Nabi jawab sing kedua ilmu tentang Allah. Nomor siji jawabane Kanjeng Nabi ilmu tentang Allah, nomor loro ilmu tentang Allah. Akhiripun sahabat niku matur, "Lah wong kula niku tangklete amal, kok panjenengan jawabe ngilmu?" Akhire kalih Kanjeng Nabi dipun jawab, "Sak temene amal sing setitik iku manfaat ketika bersertaan dengan ilmu tentang Allah." Amal niku nek titik manfaat, amal titik niku manfaat ketika bersertaan dengan ilmu tentang Allah. Artosipun maksudnya pripun? Amal titik tapi keimanane niku kuat. Amal titik yang diamal sedikit yang disertai keimanan kepada Allah niki manfaat. Lah sak temene amale wakeh tapi kok ora disertai keimanan dhateng Allah Subhanahu wa taala niki nggih mboten manfaat. Artosipun pripun maksudipun? Kula kalih panjenengan sedaya niki nek nglakoni perintah Gusti Allah belajar dikandelne keimanane. Belajar dari pertanyaan para sahabat ketika bertanya tentang amal yang utama. Kanjeng Nabi panggah jawab ilmu billah sampai ping pindho. Keranten pancen amal niku nek akeh tapi kok keimanane ora kandel, kadang-kadang menungso kuwi mang malih ngendelne amale. Contoh nyuwun sewu, nek wong awam pancen gen semangat, wong awam ngomongne wong awam nggih. Wong awam gen semangat pancen ya kudu diiming-imingi keutamaan. Akhire maca nariyah gen sugih. Maca selawat iki engko gen utange lunas. Maca iki gen ngene, salat tahajud engko gen ngene.
Tapi nek jenengan pengen ningkat nih kesaenan, niki nek ngomong ning ibadah ya wis. Ngibadah iki ora usah kok gandeng-gandeng nih karo rezekimu. Rezeki kuwi jatah, ngibadah kuwi kewajiban. Lah maksude hadis menika niku awake dhewe iki aja gayane muluk-muluk ngapunten. Ya duhanan, ya tahajudan, ya ba'diyah qobliyah, ya hajat, ya tobat. Tapi mari kuwi jenengan berharap dari amal yang sudah kamu lakukan itu tadi. Ya ngaji malam Selasa, ya malam Jumat. Seolah-olah rezekimu kudu apik, uripmu kudu bener-bener tata krana jenengan wis rumangsa setoran ning Gusti Allah. Nah iki sing dimaksud wong amale akeh tapi ora dibarengi ilmu tentang Gusti, ora dibarengi karo tauhid. Mulakno kula niku mesti matur to, Bu, Pak, walaupun mungkin sing ka Ponorogo, ka Banyuwangi, ka Jepara, ka ngendi, ka Kediri, awale aku ngaji pengen cetuk Gusidam. Aku engko pengen moto, pengen ngene, pengen ngene. Kula mesti ngawali to. Monggo diawali sareng-sareng sedaya niki kita niati nglakoni perintahe Gusti Allah. Sedaya niki golek ridhone Gusti Allah. Keranten jenengan mengke gen ora tendensi, ora ngendelne amale jenengan. Paham maksud kula? Akeh wong iki semangat nglakoni amal, tapi krana keimanane iki mang ora kandel, keimanane iki mang ora kuat, ora dibarengi karo ilmu billah. Akhire wong kuwi mang mari srewegep kok ora dibarengi dengan tauhid, moro-moro ceklek karepe dhewe, ngapunten, moro-moro frustasi, blank malih ora salat, aurate moro-moro dibuka. Leres napa mboten? Moro-moro malih biyen ra mendem malih mendem. Naudzubillah min dzalik, moro-moro malah bunuh diri. Gitu. Padahal ngapunten cara ngomong nih kok jenengan kuwi yo nglakoni amal tapi dibarengi tauhid. Datang Allah Subhanahu wa taala. Ngibadah yo ngibadah, rezeki yo rezeki. Urip penak apa ora niki hak prerogative Gusti Allah. Jenengan arep melarat, arep sugih, arep jenderal, ora jenderal, arep prajurit, arep wong tani, arep wong ternak, wayahe salat ya salat. Pitike akeh ora akeh, sawahe amba ora amba, salat ya ora enek gandengi, ngoten lho. Tapi kan awake dhewe sing awam ngeten iki kadang ngapunten tauhide kadang kirang. Paham? Tauhide kirang akhire nek ngamal kuwi masane kowe wis maca Waqiah. Masane kowe wis bendina maca Yasin. Masane kowe Jumat wis Yasinan karo grupe. Burdan, Simtuduror, Dibaiyah. Masane kudu kabeh-kabeh lan paham ora? Dan jenengan sing ngeten niki tauhide kirang. Dadi nek iso ngaji rutinan malam Selasa, rutinan malam Jumat pun dilakoni mawon. Mbuh duwite akeh ora akeh, iki aku ngaji krana Gusti. Aku salat iki lho, ora usah ngenteni talang omah kuwi engko nek ra bocor, sajadah kuwi iki nek ra diuyi kucing. Wis pokoke salat iki ya kewajibanku. Nah, amal sing titik tapi dibarengi ilmu ketuhanan datang Allah Subhanahu wa taala, keimananmu kuat, Pak. Aku salat atiku hadir, aku salat krana Gusti Allah. Ketika jenengan iso ngoten niku, ketarane jenengan nglakoni salat fardhu tok. Poso sunah ya ora patek, salat sunah ya ora patek. Iki luwih kualitas daripada nglakoni amal akeh, mari kuwi ora dibarengi ilmu tauhid. Akhire segala sesuatu dengan kenikmatan hidupnya digantungkan dengan amalnya. Mudeng. Budrak. Mboten to? Iki sak penakne banget. Mulakno riyen niku enten kisah. Ana wong, no.
Umure 500 tahun. 500 tahun ya nek awan poso, salat iki ora trimo 5 wektu. Dadi duha ya dilakoni, wis witir ya dilakoni, hajat dilakoni, tobat dilakoni, salat ibadah tok. Rasan-rasan ra kober. 500 tahun niku ngibadah tok. Mantun niku mati. Lho wong biyen kan umure dawa, ora kaya saiki. Selawe ngono wis kudu offset ae. Nah. Ya ora kudu overload. Dubleng. Niku moro-moro ninggal jebrek. Digawa Gusti Allah merintah malaikat. Malaikat goning surga. Akhirnya wong kuwi ditakoni, sampean ngerti apa ora? Malaikat takonono, wong kuwi mlebu surga krana apa takonono? Pak. Seh nek wong biyen. Pak, sampean kuwi ngerti apa ora? Tak gawa ning surga iki krana apa? Ya krana amalku. Wong aku 500 tahun ngibadah terus kok. Kudung coklat kerasan-rasan. Kudung pingkae ngitungi bandane tanggane. Aku ora melok-melok biyen. Aku ki ngibadah tok 500 tahun. Gusti Allah dawuh, mandeka sik takonono neh. Dek ngerti ora arep dilebokne surga krana apa? Yo krana ngibadahku 500 tahun. Akhire kon nakoni neh sampai ping 3. Panggah jawabane krana ngibadah. Malaikat puter balik. Lebokno cemplungno neraka ae. Krana kuwi mang nyapa? Dia merasa dia itu mendapatkan fadlun minallah, anugerah dari Allah, kuwi krana amale. Padahal uang mlebu surga kuwi karuniane Gusti. Artinya jenengan ini nglakoni ibadah apa ae kandelno imanmu. Akeh uang nglakoni ibadah kemudian menggabungkan kehidupannya dengan ibadahnya. Seolah-olah rezekine kudu apik. Aku wis ngibadah. Lho nyuwun sewu, uang nek ngandelne amale biasane rata-rata endinge frustasi no mboten. Aku wis jamaah. Nyapa kok utangku ora lunas? Lah ra kerja. Aku wis selawatan ning Megu Sidam. Sampai mimiren, bokongku ngapal. Wong-wong tekone jam 4 sore, aku jam 4 isuk. Melok ngempel, resik-resik karo Fernanda iki. Iki kok panggah koyo ngene, bojo ra teko. HP ceblok kepiar. Panggaran duwe dhuwit. Lah kok kira majelis ATM apa piye? Ngaji ngeten niki perintahe Gusti. Nglakoni ketaatan niki golek ridhone Gusti. Nek jenengan wis duwe ati ngoten niku, ST seluruh dunia seperti itu. Mau dia dalam kondisi sulit, kondisi sempit, bahkan seperti yang saat ini terjadi, kadang kondisi hujan pun tidak akan menghalangi jamaah Sabilul Taubah. Krana kabeh iki mang aku ra butuh apresiasine Gus Sikdam. Aku ra kudu gen diceluk Gus Sikdam. Aku ra kudu engko mulih entuk ijol dhuwit apa ora. Aku penting entuk ridhone pusat Allah Subhanahu. Gagah, Pak. Dadi ora mikir pun Gusti kula pasrah. Yen tata urip kula kados menapa. Makanya di dalam kitab Faidul Qadir, wonten kitab Faidul Qadir, ilmu tauhid itu adalah ilmu pokok. Ilmu tauhid itu adalah ilmu pokok. Tidak mungkin ada ilmu fikih, tafsir, hadis dan lain-lain tanpa didasari ilmu tauhid. Paham?
Ilmu tauhid menika ilmu pokok. Tidak akan mungkin ada ilmu yang lain tanpa didasari ilmu tauhid. Nek jenengan wis ngono kuwi Pak Bu, insyaallah pun to kondisi mbuh kuwi duwe utang ora duwe utang panggah salat. Krana ngibadahku iki mang krana Gusti. Ora enek insyaallah frustasi ngapunten kadang enek wong kuwi mamane sregep nyun sewu. Cilikane TPQ, gedene ya diniyah, ya apal mriti, alfiyah. Karo gurune adabe ya apik, karo wong tuane basa. Hanya masalah kadang alasane problem broken home. Loh, duwe ilmu napa mboten niku wau? Gadah napa mboten? Tapi ketika dia melakukan amal ora dibarengi tauhid. Ora dibarengi keimanan datang Gusti Allah. Akhirnya alasannya broken home, patah hati, patah cinta. Padahal dia ngerti halal haram. Ngombe khamr kuwi haram. Cah wedok arep ngerokok ora pantes. Cah wedok buka aurat kuwi ora oleh. Jo meneh ketok dengkule. Ketok poloke ora apik. Malah akhirnya frustasi, rambutnya digramason. Disetelika sampai kenceng lurus ngono kae. Mamane murwal-murwal, mari kuwi disetelika. Sak rai-raine kimpleng. Roke sak udel. Ben sore kita dilalah dalam kondisi terpuruk malah delok drakor CEO menyamar. Kuwi liwat ning TikTok. CEO menyamar. Akhirnya cetok wong lanang, aku ini hanya butuh sandaran. Lincung. Ini loh pentingnya tauhid. Paham? Tapi kalau kamu kondisi memiliki amal yang kamu barengi tauhid sejalan dengan yang dikatakan Rasulullah, amal yang afdal adalah ilmu billah. Kamu kondisi terpuruk seperti apapun, insya Allah tidak akan bunuh diri. Kondisi terpuruk seperti apapun tidak akan memakan sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Kondisi jatuh seperti apapun tidak akan meninggalkan kewajiban-kewajiban yang sudah diwajibkan oleh Allah. Mudeng nggih. Muga-muga keimanannya ae dhewe tambah sae. Lho niki ilmu, Pak. Penting, Pak. Akeh wong biyen sregep salat krana gak duwe dhuwit malah gak salat blas. Leres napa mboten? Lah salah satu tujuan hadirnya Sabilu Taubah pada malam Selasa dan malam Jumat membaca sholawat, tujuan salah satunya mempertebal keimanan kita. Awake dhewe ngaji teko ora dibayar, ora golek elem, ora golekne sapa-sapa, butuh tinggi awake dhewe. Jenengan nek ngono kuwi masyaallah istimewa. Urip niki wis saestu. Mulakno ngeten wis tak genahne. Mulakno Gus, lah sakniki prinsipe ngandelne keimanan. Gen amal kula niki wau kula barengi ilmu tentang Allah. Niku pripun? Dadi mantan garangan senajan kowe rong iso salat sunah, salatmu mek fardhu tok, tapi atimu bener-bener madhep ning Gusti Allah. Sampean panggah jos ning ngarepe Gusti Allah. Iso ngalahne sing wong ketarane sujud ngetok-ngetok bathuke tapi dilalah dhek rada keblinger merasa karena amalnya hidupnya harus tertata.
Tapi bukan berarti wong sing sura wegep kuwi mesti tipis imane mboten. Paham nggih? Nah. Gus, carane ngandelne keimanan pripun to? Di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Mirengne nggih, ngaji, Pak. Wonten kitab Ihya Ulumuddin niku dipun dawuhaken. Salasun man kunna fihi istakmala imanuhu. Imanuhu. Salasun man kunna fihi istakmala imanuhu. Ada 3 hal yang barang siapa 3 hal tersebut ada pada dirinya, maka dia telah menyempurnakan keimanan. Ana 3 perkara diterangne ning kitab Ihya, sapa wonge sing duwe 3 perkara ning awake kuwi mang, di dalam dirinya itu terdapat 3 hal itu tadi, maka keimanannya akan sempurna. Napa? Sing pertama, la yakhafu fillah laumata laim. Seseorang yang tidak takut karena Allah pada celaannya orang-orang yang mencela. Wong sing rawedi krana Gusti Allah pada celaan orang-orang yang mencela. Ora wedi krana Gusti Allah iki maksude pripun? Umpamane kowe iki lho ngaji, lingguh ning aspal, ngrungokne wong omong, ngrungokne kadang dintai ngrungokne wong cerita. Oleh apa? Nek pamae nek wong sing ngentahi ngoten niku, nek ngajine jenengan niku kok niati krana Gusti Allah dan kamu tidak takut akan bulian seperti itu, insya Allah keimananmu akan tambah sempurna. Kula niku tau roh duwe kanca ana jamaah. Kanca kula niku sregep jamaah. Nyun sewu. Kula niku duwe kanca sregep jamaah. Dilalah biyen wayah ning pondok ngapalne alfiyah ora dol-dol. Doli apa? Katam. Apalan alfiyah nek 1000 punjul. Kula Muhammadun ila akhir. Wangel ngapalne alfiyah niku. Angel, ora dol-dol. Dilalah bocah iki sregep jamaah sregep. Mbah Yai dereng rawuh, dhek iki wis ning kono. Biasane sampai sirahe tinggi bancik ngene. Ale Mbah Yai dicepengi ngeten iki. Lah wong-wong ya ngono kuwi cah-cah sing bethik. Kowe iki lho, panggah jamaah iki oleh apa? Mbok ngopi-ngopi kene lho, kene iki wis hafal ngene. Panggah goblok kayak kowe ngono. Aku ngrungokne ya Allah, menton jejeg cangkem ya ya. Ngrungokne ning dodo mak dek ngono. Kaya keselak rokok. Baru tibakno enek sing luwih nemen nek kadang ning desa-desa enek wong jamaah. Lah kowe nek sregep bendina rukuan ra kok cepet-cepet, utangmu panggah sak gulu lho. Ya ora? Tapi nek jenengan orang gumun, ketika melakukan ketakwaan kepada Allah, kamu tidak takut. Tidak takutmu itu tadi karena Allah akan celaan-celaan orang yang mencela. Ini menjadi poin pertama, kata Imam Ghazali, untuk menyempurnakan keimanan panjenengan. Dan dawuhnya Imam Ghazali yang pertama ini tadi dikuatkan oleh dawuhnya Allah di dalam firman Allah dalam surat Al-Maidah ayate golek ana dhewe kepenaan jenengan. Wala yakhafuna laumata laim dzalika fadlullahi yu'tihi may yasha. Tiang-tiang sing boten wedi terhadap celaannya orang-orang yang suka mencela, itulah karunia Allah yang diberikan kepada siapa saja yang dikehendaki Gusti Allah. Mulakno ngapunten, kiai, ulama, mbah yai sepuh. Niki nek arep dilokne wong gek ngono kuwi nyapa mek ngono mek ngene mboten ngreken. Ngaji niki ya wis minangka nglakoni perintah Gusti Allah, ngopeni santri ngibadah niki ya golek ridhone Gusti. Kok elok nek kaya apa wong keimanane kandel.
Makanya beliau-beliau itu kadang kalau dihujat seseorang, diam itu bukan karena memang bersalah dan mengaku kalah, tidak. Tapi diam-diam beliau itu diam-diam emas. Lah mila panjenengan nek pengen kuat keimanane, jenengan mangkat ngaji, mangkat sholawatan, wong kuwi orang langgar syariate Gusti Allah. Langgar napa mboten? Kok enek wong ngelok ning ngene aja ngreken. Prakteke neh piye? Umpamane dilokne. Umpamane mbiyen preman, mendem koncone akeh. Cocok? Barang ora mendem didoi koncone. Gak usah cakruk kene. Anak buah Ikdam no. Sok suci. Balang ora mendem koncone ora enek. Dilok-lokne, gak usah khawatir, Pak. Enggak usah khawatir. Ngoten loh. Selagi yang kamu lakukan ini memang benar perintahnya Allah dan tidak melanggar syariatnya Allah. Makanya rutinan Sabilul Taubah, saya benar-benar ngaji kitab. Iki ngaji iki ora tak niati ngejekne jamaah, ngejekne awakku dhewe. Mulakno kula iki kadang ngaji ngono mbrebes-mbrebes dhewe, nangis-nangis dhewe. Krana rumangsa awakku iki urung sesuai. Ketika ada orang menghina, membuli, ketika saya benar-benar ngaji, aku juga ngurus. Nek pas aku salah, kok aku dilokne, ya tak benahi. Ora perlu klarifikasinya, apa klarifikasi? Suwen. Wong sing pegel-pegel karo aku paling ya mengamati baru nerokne. Lah. Wonge teko ora ndelok live. Lah. La yakhafu fillah laumata laim. Ngerokok ya apa apik ora makruh. Ning nyapa panggang nglakoni khilaf. Khilaf. Makruh ngerokoki. Ora enek sing muni wajib ora, ganjaran ya ora. Gak enek ganjarane. Apa ganjarane ngerokok? Lho iki tapi tenanan iki, tenanan tapi tenang ae. Selagi aku panggang ngerokok panggah payu. Ora usah khawatir. Ning ya pantes sih. Lo tahu sendiri bilang seperti ini resikonya dihujat lo. Lo jangan main-main. Hahe opo. Sing nomor loro menyempurnakan keimanan carane pripun? Nomor 1 wis eling to. Apa lali no. Nomor loro wala yura'i bisyai'in min amali. Orang yang tidak mudah memamerkan sesuatu dari amal ibadahnya. Nomor loro penyempurna keimanan kuwi ora gampang mamer ning ibadah. Ora enek uang ngono bae ning omah delok TV karo YouTube arep mekoko ae. Arep subuh, arep ngasar, arep apa ya wis panggah ngono ae. Barang kuning TikTok ngono, wah mau ngacak sik. Mari kuwi moro-moro ngaji. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Masyaallah tabarakallah. Tolo aku janan. Mbok umume ae. Ora enek uang ngono, salat ngono, poh, cowepet. Wet. Kadang mau ora rukuk, ora sujud, moro-moro atahiyat. Kira-kira wonge kopian apa ora ya? Wonge teko? Udung coklat. Nah. Barang kok enek uang ngono. Allah. Au. Kadang malah kaya badal kembangan sik. Malah ditewu malaikat engko. Malah kembangan sik. Oh. Ya umume Allahu Akbar wis atine hadir. Mari nek uang ngono poh
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Waladhdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun. Terus apa? Wis nek kulinane kulhu ya kulhu wae. Wendu adak baru wiri teko wadduha wal laili idza saja mawaddaka. Jawane kin ketok suwi ngibare pamerne nek ra ono salat pisan ngono poh di video ngarepe lho. Dilare ya tolol dilirik wis tak pijet porong imang. Ora kudu. Dan itu sebentar lagi terjadi. Awal traweh deloken wingo. Wah. Masya Allah, Ramadan Karim, Ramadan Karim. Ya ora apa-apa Pak storymu ini, tapi yo ngibadah tenan ngono lho. Aku nyawang jen 3.000 tenan aku. Terus mari kuwi iki, ibu-ibu, mbak-mbak iki sing nom-nom iki. Nek mulih traweh ngono kae, nek nggih rukuh, baru jeroane iki ya sing dawa. Kadang aku mulih ngaji ngono, enek wong mulih traweh iki lho, lah kok stokinge sak ndur dengkul. Mulih cincing ngene. Weh bingung nih malaikat tok. Mari dicuwatet amal baik ngono golek stepo. Lah piye ndudone silit tok. Aku biyen ngaji Sukiri Margono kuwi nyelenteng kok Margono. Nyawe nolehno. Nganu bonus. Rohe. Mripatean bilet. Jadi nomor loro ngandel nih keimanan ora gampang mamer ning ibadah. Cocok? Nomor 1 mang nek jenengan nglakoni perintah Gusti Allah ora usah wedi dihina wong karena Allah Subhanahu wa taala akan celaan orang-orang yang menghina. Paham? Jadi ora wedimu kuwi mang krana Gusti Allah. Nek sing kok lakoni pancen syariate Gusti Allah. Tapi nek salah ya dibenahi. Ngono lho. Nek sing kok lakoni iki memang bertentangan dengan syariat dibenahi. Ora kok bar kuwi nglakoni salah, mari kuwi nek dihujat dibuli nesu, paham? Nah, pun nggih. Nomor 3 napa to, Gus? Nyempurnakne keimanan niku wau. Wa idza uridu alaihi amron ahaduhuma lidunya wal akharu lil akhirah. Asar amrul akhirah ala dunya. Bila ditawarkan kepadanya 2 hal, yang salah satunya dalam hal dunia dan keduanya dalam hal akhirat, maka dia lebih memilih akhirat. Contoh sing penak ya kuwi mang. Cara mak-mak dilalah hal dunyane umpamane rasan-rasan. Nek ra rasan-rasan ra rujaan kok ora dikanca, pilih ning omah deres Quran, pilih ngibadah. Bocah nom-nom biyen mendem, saiki ora mendem. Wis tok tenan, kowe engko ora tak kanca lho. Umpamane acara apa lah, acara montor. Lah pripun lho Gus kula niku nek ora mendemi ora dikanca. Pilih yo akhirat kuwi ngandel keimananmu. Lho kowe saiki ora nyanyi to, kowe biyen bio dewa nyanyi. Kowe mbiyen iki royal lho, LC kabeh kenal kowe lho. Nyawer. Teplok ngaji ning ST kok saiki apa kowe? Malih tipis ngene. Bane ngono. Bene. Pilih ning akhirat. Maksudnya ora pilih ning akhirat, pilih mati ora. Pilih nglakoni ketaatan. Ini menjadi poin nomor 3. Ketika kamu dihadapkan dunia dan akhirat, kamu memilih akhirat, ini menjadi poin ketiga. Kamu mempertebal keimananmu. Paham? Lah, ketika kamu melakukan amal, kok amal itu disertai ilmu tentang Allah, maka panjenengan niki wau akan mendapatkan amal yang utama. Senajan kuwi mang titik, paham?
mulakno aja ngremehne wong sing sedekah titik, aja ngremehne wong sing ngibadahi ya Jik titik. Sapa ngerti wong kuwi mang dibarengi ilmu tentang Allah, dibarengi tauhid sing sae, dibarengi keimanan sing sae, dilalah kuwi kualitas ning ngarsane Gusti Allah luwih jos, dilalah panjenengan sing ketarane mau wempeng tapi kadang jek ngendelne amalmu iki malah amsong. Paham? Bulet? Apa? Pun. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yab'atsu nimbali sapa Allahu Allah subhanahu wa suci Allah al ibadah ing pira-pira kawula yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Summa yam'atsu mongko nuli nimbali sapa Allah al ulamaa ing pira-pira wong kang alim. Summa yaqulu mongko nuli dawuh sapa Allah, ya maksarul ulama'i ing dawuh ya maksarul ulama'i ila akhir, ya maksarul ulama'i he golongane ulama. Ini sak temene ingsun iku lam adha ora nyeleh ingsun ilmi ing ilmu ingsun fikum ing dalam sira kabeh illa li ilmi angin krana oleh ngerti ingsun bikum kelawan sira kabeh walam adha lan ora nyeleh ingsun walam adha lan ora nyeleh ingsun ilmi ing ilmu ingsun fikum ing dalam sira kabeh li u'adzibakum krana yen to nyiksa ingsun ing sira kabeh. Idhabu budhalo sira kabeh faqad ghafartu mongko teman-teman ngapura ingsun lakum maring sira kabeh. Nas'alu nyuwun ingsun Allah ing Allah husnal khotimati ing baguse pungkasan. Wonten dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dawuhipun Kanjeng Nabi, sesuk niku Allah Subhanahu wa taala nimbali kawula-kawulane, nimbali hamba-hambanya. Besok Allah Subhanahu wa taala itu memanggil hamba-hambanya pada hari kiamat. Kemudian Allah memanggil para ulama-ulamanya, orang yang memiliki ilmu, wong sing alim. Kemudian Allah menyampaikan, ya maksarul ulama, inni lam adha ilmi fikum ilal ilmi bikum. Hei para ulama, hei para wong sing alim, aku orang ngekei ilmu sampean kabeh kecuali aku wis ngerti pribadimu. Saya tidak akan mengasih kamu ilmu kecuali saya itu sudah tahu dirimu masing-masing. Aku ora arep ngekei ilmu ning sampean kabeh untuk menyiksamu. Saya tidak akan memberi ilmu kepada kalian semua untuk menyiksa kalian. Gusti Allah niku ngekei ilmu para tiang-tiang alim niki pancen Gusti Allah pun pirsa, pun sesuai kapasitase. Terus Gusti Allah niku ngekei ilmu mboten arep nyilakani, mboten arep nyusahne wong sing dikei ilmu niku wau. Artinya orang yang dipilih oleh Allah, orang yang diberi ilmu oleh Allah itu ada orang yang dipilih oleh Allah. Mulakna wonten dawuhipun Allah, famay yurid ayyahdiyahu yasrah sadruhu lil Islam. Wong sing dikehendaki Gusti Allah mendapatkan petunjuk, ini adalah orang-orang yang diberi kelapangan untuk memahami agama Islam. Artinya yang gelem ngaji,
Ana hadis Kanjeng Nabi, "Fama yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin." Wong sing dikehendaki dadi wong apik karo Gusti Allah, wong kuwi dikei pemahaman ilmu agama. Lah, wong nek kalih Gusti Allah dikei niku wau dipanggil para ulama imang dikek panggil, ning dina kiamat diceluk para ulama, aku ngekei ilmu awakmu krana aku wis ngerti. Dirimu sapa piye, aku wis paham. Aku ngekei ilmu sampean, aku ora arep nyiksa sampean. Langsung Gusti Allah dawuh, idhabu. Wis budhalo. Terus budhalo. Faqad ghafartu lakum, tak ngapura. Sampean tak ngapura kabeh. Kamu sudah saya maafkan semua. Wonten di dalam kitab tafsir Al-Alusi didawaken idhabu ilal jannah. Budhalo ning surga, faqad ghafartu lakum. Sampeyan sak ngapura kabeh. Dadi uang niku nek duwe ilmu, iki maksudnya kan fadilah ilmu to niki. Uwange nek duwe ilmu, sesuk karo Gusti Allah ditimbali. Wong sing duwe ilmu. Rene. Aku ngkei ilmu awakmu iki krana aku wis ngerti kapasitasmu. Artinya awake dhewe niki nek pengin duwe ilmu, ayo terus berusaha. Berusaha terus menerus istiqomah. Lah, selain ilmu itu adalah selain orang yang diberi ilmu itu adalah orang pilihannya Allah, nek awake dhewe pengin dipilih kuwi ya kudu sungguh. Ngapunten nyuwun sewu, aja meneh lho. Gusti Allah sing akeh welase, nyuwun sewu. Umpamane jenengan antri ning gerbang ngarepe Gus Ali niki lho. 3 dina pengen mlebu dalem, pengen mlebu rene. Sedina ora entuk lawang. Sedina neh ora entuk lawang. Dilalah 3 dina dilalah Pak Ludi, Mas Budi semerep. Bu napa to? Kula niku pengin mlebet pomo cethuk Gusti alhamdulillah nek ora ya pengin foto ning gebyok. Sak galak-galake Satgas ST niki lho mesti welas. Ya Allah, jenengan kudunge ya iki. Klambine ya iki, ambune sampai koyo ngene. Berarti jenengan niat tenan to, Bu, pengen cethuk Gusti, nggih cobi mlebet. Mengki nek cethuk alhamdulillah nek mboten foto tok ning gebyok. Wis terne karo Pak Ludi. Kuwi menungso. Apa nek Gusti Allah, lha nek jenengan kuwi ben Senin ngaji, Kemis ngaji, Senin neh ngaji istiqomah, ora iso hadir live streaming, terus mari ki oleh titik apa akeh kok lakoni terus. Saya yakin Allah pasti akan menurunkan futuhnya, menurunkan hidayahnya datang panjenengan sedaya. Lah, engko nek jenengan wis kena foto, entuk foto-foto ya apa to kebuka. Hidayah ya apa to petunjuk. Nek wis kebuka mari kuwi entuk petunjuk. So ning akhirat ning dina kiamat jan diceluk. Idhabu faqad ghafartu lakum. Idhabu ilal jannah faqad ghafartu lakum. Wis budhal ning surga. Jenengan akhire bighairi hisab, tanpa hisab, langsung ngecam kopi ning surga kono. Endi to Gus Idam kok malah ra teko-teko. Apa krana wonge omong tok sing iso nglakoni aku? Lah. Tapi sing jelas margono ning mburiku. Ngono. Paham? Nah, artinya apa? Jenengan ngapunten nek sing duwe anake gen ora kaken polah kaya pake apa mboke ndang dipondhokne. Tapi aja sampe ning pondok kuwi pasrah bongkokan. Zaman 2026 ini sudah mboten usum mondokne anak pasrah bongkokan. Lah sing leres pripun Gus? Nek anake wis mlebu pondok, ibuke bapake sak liyane sregep golekne dhuwit nggih mbiayai ya sregep macakne Fatihah. Dari nur Fatihah orang tuanya khususnya ibunya ini akan menjadi cahaya di hati anaknya yang tholabul ilmi. Nek kaya jaman biyen pasrah bongkokan kenek. Bocah sakniki atraksi kok.
Pondok kene kabeh iki wis tak kei pager. Ngono ndik udan iki jebol kabeh. Ning ndawur talang kono iki moro-moro enek aqua enek apa. Lah iki nek menek kok ngendi? Kadang enek sing ra jelas ngono, pemean iki lho ning dhuwur, dikeki ning ngesor dikeki kamar penak, enek sing turu ning pemean lho ya. Wow, pancen wong saiki atraksi. Hasil survei membuktikan pas gawe mboke kakean pola. Lah. Akan gaya. Bapak itu akan gaya. Mulakno kudu dibarengi Fatihah. Pokoknya mondok iso hasil, kiyaine semangat, gurune semangat, bocah semangat, wong tuane semangat. 3 pilar ini harus semangat. Insya Allah dia akan menjadi ulamanya Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi nek wong tuane baru mondok nih anake ngaji, melok dikte gurune, baru demo ae. Oh sakniki TPA tak sawang ngono jarang bocah nyapu barang khidmah. Pak Haji, mriki lho Pak Haji. Muni ngomong-ngomong mboten penting kok Pak Haji. Weh. Genge Margono, ya gengku barang Pak Haji Beki. Mriki Pak Haji. Hanjane mriki singgasanane Pak Eno. Ampun Pak Haji. Mriki Pak Haji. Haji Najib mriki lho. Mriki Pak Haji. Haji Najib Rizki mobil. Duh, ini kali Pak Polisi sinten Mas sinten? Mas Arif. Garwane Mbak nganu. Mbak sinten Pak Cinacip lali aku. Mei Jaya. Lah, kelingan aku. Bener toh? Kamu di Pak Haji? Kalau kinten mboten dugi. Niki kalau ngomongi teko endi iki, Mang. Mending niku aku pembahasannya mending Pak Haji. Rodok waras, ngajine rodok waras. Keranten kula dugine ngaji penak ngene iki lho. Mulakno kula nyuwun tulung nggih untuk tahun 2026 niki aja meksa jadwal. Wis to muanut Gus Ikdamae, Gusti awake gen penak. Nek awake penak niku aku ngajine mudeng napa bulet. Nah. Masuk nggih. Ayo mumpung enek Pak Haji. Dadi kuwi mang tak baleni pisan kas ya. Rodok dirangkum oleh nek ngaji iki mang macane kitab kan wis. Iya dah, wes kok kono ya. Pak amal atharu wallahu alam bisawab. Wes kono. Wah hadroh maknani ini demen. Margono ora maknani dhewe piye to kowe. Oh iya, tapi diingi mulih keng Surabaya. Mulih keng Surabaya iki sore caca tak jak wakian. Wong jamaah iki biasane nek ning pondok iki maca wakiah. Nek teng mriki njen sore maca wakiah to. Akhire kula sore teko rest area kuwi mulai, yo wakian gelem ora kan biasanya nek numpak bis cacah nek ra kalih kula dangdutan kabeh. Dangdutan kabeh ngono. Engko sing bedung ngreok, sing badol kuwi jempalian, sing piye enek ngono. Enek sing engko Margono ngudani sapa kuwi. Ning bis wis ya Allah kanibal kabeh. Lah barang enek aku ngono kan meneng anteng terus dingin jajal tak jak ngaji. Ayo maca wakiah ping 3 karena membaca wakiah 3 kali ba'da asar itu ada yang mengatakan niku ganjarane kaya maca surat Waqiah ping 14 nalikane wengi. Mulane jenengan nek teng mriki badhe ngasar nika nek teng mriki Ustaz Jainul nika wis maca Waqiah nggih, jenengan melok buka sing nggo HP buka HP Al-Qur'an ngoten Waqiahan. Salah satu fadilahnya tajlibur rizki, narik rezeki. Ono rezekine ditarik. Lah engko nek pengin ngembakne adahe rezeki bar magrib maca Yasin. Sore iki rezeki ditarik, bar magrib adahe iki digedhekne. Krana kadang enek wong rezekine gedhi tapi bar kuwi bablas. Ndak. Nek kaya Pak Kaji Beki ini kan rezekine gedhi, mari kuwi adahe ya gedhi. Ngono rezekine gedhi, adahe cilik, kutah. Ngeneki danu, badal, sifak, ngono kuwi. Akhire nguter. Ngono kuwi. Wes tak baleni ya. Apa yang kita dapatkan dari pengajian malam hari ini? Mang Pak Kaji kan rung rawuh. Dadi nalikane Kanjeng Nabi niku rumiyin ditangleti kalih para sahabat Pak Haji, tangleti.
Amal sing utama kuwi apa? Ya Rasulullah, amal ingkang utama iki napa? Kanjeng Nabi jawabane ping bolak-balik panggah al ilmu billah, ilmu tentang Allah. Ditangkleti malih sing jenengan maksud napa to ya Rasulullah? Al ilmu billah, ilmu tentang Allah. Akhirnya Kanjeng Nabi, loh, dikateni kali sahabat, loh, ya Rasulullah, kula niku lho tangket panjenengan niku amal. Jenengan kok jawabe ngilmu. Akhirnya Kanjeng Nabi dawuh, sak temene amal titik iku manfaat ketika dibersamai dengan ilmu tentang Allah. Artinya apa? Amal sedikit tapi dibarengi keimanan yang kuat, ini akan manfaat daripada amalnya banyak tapi tidak dibarengi dengan keimanan yang kuat. Amale akeh tapi ra dibarengi keimanan sing kuat, iki malah ora manfaat. Maksudnya prakteknya pripun to Gus? Amal titik kon barengi keimanan sing kuat. Ya cara istilahnya kuwi ketarane dhek ngibadahe mek salat fardhu tok, sunahe ketarane ora. Tapi dia tidak pernah menghubungkan antara penake urip kuwi mang karo ngibadahe. Dadi wayah ngaji ngene iki umpamane aku malah curiga Pak Haji B iki rezekine panggah lancare paling yo ngono kuwi paling. Kan sering ngaji. Sing salat, sing sedekah. Ora tahu digandeng nih. Iki engko berarti nek iki pas regane pitik ngene, iki pas ngene berarti frustasi karo amale. Padahal aku wis sedekah semene, padahal aku wis ngibadah semene. Lah kok ya awake dhewe kan kadang ngoten niku, nggih to? Niku mboten sae. Luwih apik jenengan wae ngibadah. Terus engko mbuh kuwi rezekimu pas akeh apa ora, ngibadah ki urusanmu kuwi kewajibane karo Gusti Allah. Kuwi perintahe Gusti Allah. Ngoten lho maksude. Terus mantun niku ya wis kandelno keimanan. Masalah rezeki, masalah nopo, iki ya wis sing ngatur Gusti Allah. Dadi uang kuwi engko arep duwite akeh ora akeh, usahane lancar ora lancar, dheke wae ngaji ya ngaji, wae salat ya salat. Krana kuwi kewajiban, krana ngaji perintah Gusti Allah, salat kuwi perintah Gusti Allah. Pomo nglakoni salat duha, kok mari salat duha dilalah rezekine panggah pas-pasan, dheke ya ora ceklek karo salat duha, paham ora? Kan enten to tiyang niku Pak Haji kadang. Ya Pak Haji paling ya ora ngalami wong Pak Haji ki sultan. Kaya kadang enten lare tiyang ngoten niku. Mane biyen sregep. Ngaji ngene srewegep. Mari kuwi maca Quran srewegep. Lah dilalah ya kuwi mang dia merasa kelancarannya rezeki, kelancarannya krana amale. Padahal uang iki lancar rezekine wong napa niku fadlun minallah. Anugerah saking Gusti Allah, karuniane Gusti Allah. Mulakno wau kula critakne biyen enek wong umure 500 tahun belas ora tau maksiat. Ketika mati kalih malaikat diperintahne kalian Gusti Allah, malaikat gonen. Wong kuwi ning surga gonen. Ditakoni ning dalan. Kowe ngerti ora mlebu surga krana apa? Ya krana ngibadahku to, wong aku ora tau maksiat blas. Los aku ngibadah tok aku. Langsung mandek takonono neh. Kowe krana apa? Krana ngibadahku. Ping 3 panggah krana ngibadahe. Langsung karo Gusti Allah kon puter balik. Sakderenge puter balik niku kalih Gusti Allah dikatene ding lali aku kelingan. Sakderenge puter balik kalih Gusti Allah dikatene. Wis nek wonge rumangsa krana ngibadahe saiki timbangane ngibadahe selama 500 tahun karo nikmat lek ku ngekeki dhek iso nyawang. Dek iso melek iso nyawang iki lho. Kon nimbang karo Gusti Allah. Ternyata nikmat sing 500 tahun niki wau ora enek apa-apane karo anugerah iso nyawang. Kuwi durung anugerah tangan, anugerah sikil. Paham? Mulakno nek nglakoni apa-apa, belajar mulai saiki. Senajan awake dhewe garangan, mantan garangan, lakukan apapun itu ora usah kok gandeng-gandengne. Poh iki nek padahal aku ki wis aja frustasi intine. Padahal aku iki wis ngaji karo Gusti, aku wis ngene, aku sedekah wis sakmene, aku ngibadah tahajud wis ngene. Tapi kok rezekiku panggah ngene. Ngibadah ya ngibadah, rezeki kuwi jatah. Enteng ora?
Wah, jenengan top. Nek ngono top. Wis kaya aku ngene iki lho, senajan fakir gumbul wong sugih panggah tatak ngene iki lho. Iya toh. Nek margono kan minder. Minder. Tatak. Tatak. Ini ketarane aku duwe dhuwit ora iki. Mulakno aku omong, aku belajar. Nggih, tak kei kabar, mbok ning iki ora ngerti, duitku pira iki ora ngerti. Ning nilai bojoku ora ngerti. Aku duwe apa ya ora ngerti. Ora kok aku ndelik-ndelikne ora. Aku ya pengen pokoke keluargaku ya semono kuwi. Wae ngaji. Penting wae sampean nyoroki ya nyoroki. Iki ora nek hubungane karo apa-apa. Wis kuwi wae ngerokok. Ngono kuwi. Lah niki saking sampurna wingking niki jarum lho, Pak Haji. Niki sampurna, niki jarum kudus. Terus niki wae kula tangkleti nggawa apa ora. Lah kula iki sing alian pengen mari to Pak Haji. Lah sing mara ya pabrik rokok ae ngene iki ya berarti sing salah sapa aku ya ngono. Mboten wonten ingkang salah jadi terus nomor loro kuwi mang wong kuwi nek duwe ilmu sok diceluk karo Gusti Allah kuwi mang. Ngoten nggih. Nah, pun. Mulakno jamaah ST nek iso ngono niki kurang lebih ngoten niku wau kathah. Wis daripada engko di bulan baleni tambah jibek. Lho Gus. Carane gen duwe ilmu pripun to? Kula niki panggah ya Allah Gus, kula nderek jenengan 7 tahun. Tapi sing nika niku tambah meneh kula kok dereng. Sing nika tambah pinter kula kok dereng. Sing nika wis iso ngene kula kok dereng. Wis to. Niatmu penting apik terus. Tulusa ikhlasa. Ngapunten. Pun to tulusa ikhlasa. Janjine Allah pripun? Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Dan orang-orang yang bersungguh-sungguh mencari ridho kami, maka kami benar-benar akan menunjukkan jalan. Uang kuwi nek gelem tenanan golek ridhone Gusti Allah, dalane Gusti Allah bakal didudohne. Jenengan yo ki mang ngapunten contoh menungso. Contoh ngapunten menungso mawon, jenengan 3 dina ning ngarep gerbang. Tengok ngene. Menungso lho mesakne apa neh Gusti Allah. Jenengan karo Gusti Allah kuwi terus mepet. Ya Allah Gusti, kula niki jenengan ngapura, sujud ning Gusti Allah. Ya Allah, sakderenge jenengan siksa kula, jenengan azab kula, jenengan ngapura kula. Kula niki sing ahli mboten pengin kados ngeten iki Gusti. Nang iso. Kula niki mboten pengin ngeten niki. Kula mboten pengin dados kados ngeten niki. Kula pengin sae Gusti. Kula njenengan ngapura Gusti njenengan paringi dalem niki kesempatan tobat dados piyantun ingkang sae. Kula niku duwe niat sae, kula njenengan paringi hidayah. Terus ora usah isin karo Gusti Allah, ora enek wong roh. Nek jenengan gelem terus-terus ngoten niku insyaallah. Lanahdiyannahum subulana. Gusti Allah dudone dalane. Ngoten lho, paham nggih? Ibnul Qayyim dawaken al-ijtihadu fit ta'ah sababun linuril qalbi wal qabri. Kesungguhan dalam taat adalah sebab cahaya bagi hati dan di dalam kubur. Jadi tenanan nglakoni taat ning Gusti Allah ini akan menjadi cahaya hati dan cahaya di dalam kubur. Sok kuburanmu enek lektinge. Nek kentus ya lho, berkah lekting. Paham? Masya Allah, pokoknya tenanan. Ngaji teng mriki ora usah gelo, ora usah nopo. Nggih ngapunten, kula iki kadang nggih ngapunten wae enten kaya Banyuwangi, kula pas ndelok bangunan ngene. Nek pas ora tek emut dijak foto ya nesu kaya novel ngono kuwi. Tapi kok nek wis dangan ning ngarep gebyok wau ning ngarep joglo mang aku yo malah marani, Ibu, daleme pundi Banyuwangi yo kene mudhuk sik foto. Ngoten niku pas jibek mikir bangunan, mikir got, nggawa tukang. Lah kadang dadi aku yo ngenes. Ngenese napa? Metu ning ndi diututne wong di video Tapi tak pikir-pikir hikmah yo malah penak. Wi ning nek mantau malah penak wi bojoku. Wah iki bojoku dandani got. Kuwi bojoku urip ngono. Malah roh kuwi. Iya to no? Malah roh.
Dan aku ini ndi lho di video wong. Di video wong. Ya Allah, tapi mboten napa-napa. Kula ngapunten wau Banyuwangi pengen nganu. Kadang ngene jek fokus, mikir bangunan, mikir napa. Nggih semuanya demi kenyamanan jamaah. Kenyamanan jamaah, got-got niku gen ora mambu, gen resik. Wis ngoten niku demi kenyamanan jamaah. Wis pokoke jenengan ngono. Aja kuwi mang ya memperkuat keimanan nek wis nglakoni taat dawuhe ning kitab Ihya pertama nek dinyek wong padahal wis nglakoni taat ora usah wedi karo celakane menungso. Kowe salat ae apa kowe sugih, kowe ngaji ae apa utangmu lunas. Ngaji kuwi ya nglakoni perintahe Gusti Allah. Salat kuwi kewajiban dadi makhluke Gusti Allah. Wis ngoten mawon. Utang ya utang, duit ya duit. Wis yo mergawe ngono karo ndonga, ya toh? Lah, nomor loro nek ngibadah ra usah gampang dipamerne. Terus nomor telu nek dihadepne donya karo akhirat pilih ya akhirat. Prakteke piye? Cara cah nom-noman. Kowe nek wis ra mendem ra tak kanca lho. Mosok ngene wis mari kowe iki. Saiki kok malah ra mendem ngono kuwi. Ra tak kanca lho. Wis gak apa-apa, pilih ya akhirat. Kelangan kanca ora apa-apa, penting ora kelangan ridhone Gusti Allah. Lah 3 poin dalam hidupmu ini kamu terapkan, imanmu semakin kuat dan amalmu akan berbarengan dengan ilmu ketuhanan tentang Allah Subhanahu wa taala. Paham nggih? Oh. Wis entek jam. Terus iki wulane wulan Sya'ban diterangne apa ora? Nggih piye? Apa malam Jumat ae? Wis ngono aku ya kesel. Malah suwi-suwi ora mudeng kok. Oh enak tapi rutinan iki nggih Pak Haji nggih. Malam Selasa ngene iki lho. Ning ati iki ayem. Gek ndek wingi tengkal-teng. Cara Pak Haji wis ora, oh enggak kok wis ora. Cara Pak Kaji urung dadi wabuk ngoten. Biasane kalih kula Pak Haji Najib. Mesti nderek. Pak Kaji Bu Kaji nderek. Bu Kaji mengke baturi ning kula karo Pak Kaji ngopi dhewe. Wis ngono kuwi ndek wingi teng Kalimantan Tengah, Pak Haji. Wah, rame. Rame banget. Kota Waringin Barat, Kecamatan Pangkalan Banteng, Desa Simpang Brambai. Wi arah ning Sampit mriko lho. Arah teng Sampit. Nggih, arah teng Sampit. Dadi cara lurus teng Sampit. Lah lurah desa kuwi kan melok mangkat to iki. Saudara Pak Edi Sarwono. Saiki wonge keri ning kono arep medhure ning Sampit. Pak Edi ning Sampit. Gus kula keri. Heeh, ora masalah. Desamu tak urusane aku yo. Pak Edi yo. Lah iya. Mesti ya titip Pak Kaji ngono. Lah dadi wonge keri ning kono. Ya Allah, Kalteng niku masyaallah rame. Dadi kula njan paring kesempatan iki tak nyambangi sing adoh-adoh sik ngono ya. Februari niki nek sida kula ning Jepang. Poh piye? Biasa lho. Kowe iso poh ya nek apa? Biasa. Aku di Jepang, Amrik, USA, Bangladesh. Ngono iki biasa, ora-ora yo ning Jepang sesuk sing anu. Maksudnya mulakno iki Januari, Februari, Maret, April iki aja njaluk jadwal sik. Tak nata pikiranku karo nata niki lho. Dadi sesuki sirku ngene, amprah jadwal ki ora ning mei sapa-sapa. Admin. Jadi enek admin nomere pira ngono, kuwi ning kono. Wonge sapa ngono ya ora kenek digoleki wingi engko. Jadi admin mingko tak jadwal, sing nunggu admin iki sapa ngono tak jadwal. Ditakoki jenengan ning kono engko. Paham ora? Jadi ora kok ning kene terus jenengan baru cetuk jebor, cetuk margono pang jadwale. Mesakne wedi ku nek stres cacah. Karena kadang wong iki panggah takok terus ngono. Iki jebor sampe 17 wong rabi-rabi kuwi. Momet paling. Margono ya gulune sampe tambah ndek ngono. Lah engko malih admin. Paham? Dadi engko sing ngedilne jadwal Gus Ikdam. Lah kuwi aja njak jadwal sik nggih. Tenang, sabar tiyang sae jenengan nggih.
Yang sae. Mengke nomornya tak cantumne ning YouTube nek wis enek ngono tak cantumne menghubungi ini dan tidak menerima telepon. Oh, engko sing ngatur jadwal, oh ketemu Gus Idam, jenengan sowan piyambak. Lu bisa ketemu, oh bisa tanggal ini, hari ini. Aku tak standby ning omah. Persiapan. Jadi jenengan ora kecilik. Jadi arep omahe adoh ora kecilik. Penak ora ngono iki. Tapi nek bar kuwi, loh jenengan mau muni Januari, Februari, Maret, berarti April oleh rene. Ojo. Ojo sik wis pokoke sabar ngenteni pengumuman. Tak noto pikiranku iki lho. Jo wibek lho kadang. Terus ngono jibek. Niki wis demen iso awor anakku, bojoku ngono seneng pisan. Novel iki saiki wis gara-gara aku jadwalku rapate akeh malah ngamplok-ngamplok ngono lho aku. Biyen kan aku koyo uduk pake ngono biyen. Dikira ume paling. Hehehe. Dol badol. Malam Selasa malam Jumat engko tak terangke tentang Saban. Sing jelas nek sir poso apik Saban. Poso apik. Sae. Jenengan siap napa mboten Gus delok keadaan. Nek kuat tak usahane. Tak usahane. Ngomongne apa neh iki? Sebar ngono ya. Semarem to. Pak Haji Najib, Pak Haji Beki poh saiki sibuk dadi pejabat. Jarang kanca ngopi. Biasanya aku mikir-mikir pondok niki karo Pak Haji Beki. Mikir iki piye jamaah gen penak. Menakne jenengan iki lho. Batur sakniki jek kerep sakniki tak repoti ngono. Padahal beliau karo mikir negara pangestune nyandungane paringi kegiatan. Mugi-mugi Blitar niki tambah sae nggih. Blitar niki tambah sae. Bukan berarti maksudnya mikir terus kula nyuwun anggaran Pak Haji Beki mboten, anggaran pemerintah mboten. Maksudnya nggih anggarane jamaah. Kok dikira bar napa iki berarti ST diprioritaskan nggih umume mawon, umume. Maksudnya umume iki nek pas enek ya gelem ngono. Iki batine sing ngrungokne ya anyel iki ya. Pokoke ngono kuwi lah. Alhamdulillah penting nyandungane Pak Kaji. No, esmu Pak Kaji ra Pak aturi to. Tekone keri lambemu kuwi. Kowe ra ngajeni wakil bupati, margone nyen pecat kok Blitar kok iso sembrono kuwi. Pak Kaji ora kok keino, beh lah tekone keri kok jenenge piye to bocah iki. Ora Jawa. Ora Jawa. Margondul, margondul. Margondul yo ngono kuwi. Margono. Lampung iki mari iki sing adoh neh ngendi ya? Sing ngurungi awake dhewe Sulawesi karo Kalbar. Kalimantan Barat apa nek Kaltara apa kenal karo awake dhewe? Ora kenal. Wah aku ning Masjid Kalteng Pak Haji, ning Masjid Agung Kalteng. Jan kowe arep dicakar ya. Wah, banyak banyu disokne barang ngene. Wah, tapi serapopo badanku digrujuki pasrah aku ya. Saiki rada sabar aku, rada lumayan. Tapi nek duwe anak wedok iki rada sabar. Tobat pisan. Didik-didik istaghfiru rabbakum. Innahu kana ghafara astaghfirullahal azim. Niki sing jeler-jeler sing tebih pundi, Pak? Ini Banyuwangi sik mesakne sing ora foto karo aku. Banyuwangi pundi Banyuwangi? Pundi? Banyuwangi. Sing rombongan kuning-kuning niki lho. Yang foto itu, nek niki. Kuning kalih ijo padha. Iki sing nom iso jelasne iki ketok heeh, iso jelasne iki. Nggih jenengan. Nggih, ngacung gen dikeki mik. Mas Ji, Pak Ji, ini. Tapi emang ora ketok mbulet ya ngajine. Pokoke majelis iki ya dipikir bareng-bareng ngono lho, dijogo bareng-bareng ya. Iso nambani wong mumet barang. Kaya aku dhewe iki nek mumet mari lho Pak, malam Selasa ngene, lucu ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini dalam dari Bang Urjo Banyuwangi. Berapa orang? 60 orang Gus, satu bus. Satu bus. J, bidale kalau wingi jam setengah 5 insyaallah. Dugi mriki? Dugi ngriki jam 8 Jam 8 pagi. Dari majelis nopo? Dari majelis MPP Aksona. MPP Aksona ini nopo? Majelis Perempuan Pecinta Al-Quran dan Sholawat Nabi. Wes. Wes, dites bisa loh Gus. Qur'ane nopo selawate? Nek Sholawatnya ning ae bisa, sing dites. Qur'annya ya bisa insyaallah. Selawat nopo? Ya mboten apa saja, pokoknya sholawat ngono lho Gus. Namine? Kalau sholawatnya namanya ya Qatrun Nada. Wo grupe. Grupe Qatrun Nada. Ya nek selawate apa ya? Sholawatnya di sini menyanyi, di sini membaca itu langsung ngebrok gitu aja loh Gus. Wah langsung ngebrok. Langsung Mbok, ngebrok Mbok. gitu aja. Iki sing iso ngatasi kowe, Mbok. Mbok Reza iki sing paham. Ayo. Mbok Rejo ayo. Gambus saja satu bait. Jangan panjang-panjang ya. Satu bait saja Gus. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ali. Banyuwangi. Assalamualaikum ya wazir. Mikhtira wa salam. Wah, ijos disian. Langsung ngebrok ngono lho Mas. Piye tonggono iki ra Mas, halo. Assalamualaikum ya wabrong. Ngono lho maksudku. Ya. Satu bait aja sayang ya. Ini Mbah Ibu Gus, masih kula manggil sayang enggak masalah. Ini Mbah Ibu, cucu saya 5 Gus. Sampun Mas? Oke. Assalamualaikum ya wazir. Bikhtira wa salam. Assalamualaikum ya wazir. Bikhtira wa salam. Bikathir bifadli wal karam. Abdan laka bikathir bifadli wal karam. Terima kasih. Terakhir pantun nggih Gus. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Belanja di Melijo, cari geduk lindri. Kurang keras, nggih. Pohon kurma indah menjulang tinggi. Cakep. Cakep. Kami rombongan dari Bang Urjo Banyuwangi. Mohon doa barokah lantaran Gus Ikdam yang ganteng sekali. Asoy. Asoy. Pangapunten ngoten mawon nggih Gus, mohon doa Nggih. restu. Terus yang terakhir Gus, teman saya mohon doa restu. Juga grup sholawat dari Qatrun Nada Bang Urjo, kecelakaan Gus, wajahnya ngelentek. Nggih, ngelentek kecelakaan. Namanya Siti Maisyarah. Mohon Mugi-mugi dipun paringi nggih, sehat. nggih. Panggih judune Amin obat amin selamat. amin. Mohon doa Fatihah. Nggih, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Suratal ladzina Alhamdulillah. Wallahul muwaffiq ila Niki kayak hadiah sik. Oh. Garwane enten. Single parent Gus. Loh, mboten. Mbak Sarah niku single parent Gus. Jaket ngeten. Jakete damel jenengan. Oke, terima kasih. Kali sarung. Jazakumullah khairan katsir. Sarung mangga. Gus, sak sarunge. Kali sarung mangga. Heeh. Nek sarunge Gus Mas Ikdam Danu, series sing Mas iki Danu mang sini, sing tak Mas. celuk iki mang. Oke. Iki lho, lah iki lho. Mas Danu aku yang Ya ngefan Bu, loh Mas. Bana Danu. wehno Wibana. Karo Mas Badol yang Wes ngefan. nggih. Nggih. Apalagi Guse. Mas Badol nyan pek mantu mawon. Ya, wes. Sampun telas Gus. Diwehne kuwi. Kalih dari kafe. Ayo Mas Danu. Bu, niki enten sedekah dari kafe Sweetheart. Ndi ndi. Niki dingge rombongan mengke Amin. ngopi-ngopi. Allah Pun teng ya mriku mawon, Karim. teng mriku mawon. Hup. Os. Tua sarepe mlaku aku. GR. Yo pangapunten to, pangapunten. Nggih, kalih sarung mangga. Pun. Amin. Jazakumullah khairan katsir. Sak bes Gus. Nggih. Sangune menamung niku. Oke, terima kasih. Jazakumullah khairan katsir. Alhamdulillah. Sini sayangku. Poh.
Diwanekin. Lah, Ya aku apa nyuruh nih? sayang kene. Nggih pun cekap. Balik. Pun nggih, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jen kaya kowe lho, Dol. Pantes ya dadi mantune Bui. Sing laki-laki dari mana saja? Jogja. Medan, asli dari Medan? Beneran? Coba ini Medan. Ya, izin. Berdiri setengah badan, oke. Ini Bang. Ini Black. Medan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Fatuan Arif dari Sumatera Utara, Siap. Kabupaten Asahan, itu 3 jam dari Medan, Kota Kisaran Barat, Kelurahan Bunut, dan alhamdulillah kami sampai di sini. Saya tidak sendiri, Panggilannya masih apa? Arif. Mas Kalau nama perjalanannya Ali. Saya datang bertiga bersama teman, jalan kaki dari Jakarta. Zarawali. Iya, ziarah wali, itu sampai Sumeneb balik lagi, ini udah arah pulang. Jadi iseng-iseng mampir gitu. Oh iseng-iseng mampir. Ya, Zarawalinya sudah mampir ke Nggarangan. sini, termasuk ke Bagus Mik. Nanti setelah dari sini mamping paling silaturahmi ke kebagian. Terus Naik apa? Kalau sudah pulang itu kalau boleh- dari sini nanti insya Allah saya sama beliau yang dari Pekalongan ini langsung naik kendaraan. Kalau beliau iki masih tinggal 2 tahun lagi. Ini dari Jambi. 1 Jambi, 1 Medan, 1 Pekalongan. Jadi Gus. bertiga jalan kaki. Nggih, insya Mulai Allah. bulan apa itu? Kalau perjalanannya dari Jakarta itu sekitar 6 bulan 205 hari. Kalau kami berdua 205 hari itu bermalam di masjid, tidak dibabal gitu enggak. Ya jadi khataman bin Nadhar, baca Al-Quran di Wali Songo sampai Syekh Yusuf Talango, baru ya di sini mampir-mampir termasuk ke Mbah Hashim Asy'ari, terus ke Syekh Wasil Stono Gedong, Syekh Khozin Bendopare, terus ke Mbah Gusmik sampai ke sini gitu. Di Medan mondok di mana? Kalau di sana lebih ke surau, jadi ngaji kampung. Saya ini perjalanan di Pulau Jawa silaturahmi ulama udah 4 tahun. Mulai dari Banten sampai saat ini di sini di Kediri, bahkan di Blitar, alhamdulillah itu 4 tahun dengan berbagai macam kisah lah gitu. Jadi Lah awal mula kok bisa ke sini itu ceritanya gimana? Penasaran apa piye? jadi gini, awal mula itu diperjalankan Datuk sama abah saya, itu sudah 11 tahun total, mengabdi mengkeliling itu di Pulau Sumatera, masuk kampung yang isinya preman, mafia, pezina yang murtad. Bahkan yang kampung murtad ada di Sumatera Utara, terus keliling terus berjumpa dengan ulama, warga sekitar, guru ngaji. Itu bahasanya ngalap barokahe Siap. karena Gusti Allah. Dan di Jawa iki berangkat ke Jawa juga begitu. Cuman kalau di Jawa ini benar-benar kata Abah, bawa baju sama Al-Quran, serahkan semua sama Allah, diberangkatkan naik bis, dan dari bis sampai ke Jakarta. Dari Jakarta itu menuju Banten lagi. Jadi dari Jakarta balik lagi ke Banten. Terus Dan disitulah dimulai tolab. enggak terus kok bisa habis zaro-zaro kok bisa mampir sini itu. Jadi gimana ya, satu tiba-tiba kan selama saya di Jawa Tengah pernah dengar ceramahnya Gus, terus penasaran, jadi penasaran, nggak dilalah setelah dari Sunan Ampel, sekalian ke Mbah Hashim sekalian ke Syekh Wasil, ke Mbah Gusmik, tiba-tiba udah terus aja ke Gus Ikram, udah deket kan gitu kata teman-teman, ya wes lah jalan gitu aja. Jadi penasaran, udah nggak penasaran lagi, alhamdulillah gitu. Sekarang ketemu aslinya. Ketemu aslinya. Lebih dekat. Berarti nyampe sini mulai kapan? Alhamdulillah ini udah 3 malam.
Bermalam di Masjid Tanbihul Ghafilin. Ya. Bermalam di situ, terus ya dengan dawaman amalan yang ya bahasanya yang udah diistiqomahin. Bagus. Terus akhirnya besok berarti pulang. Paling hari Sabtu karena kan masih istirahat. Di sini mungkin ya insya Allah ikut rutinan malam Jumat, insya Allah. Oh, siap. Jadi ya mungkin Ini pertama kali berarti hadir di sini. Alhamdulillah pertama kali, Jambi pertama kali, Pekalongan ini pertama kali. Sebagai orang Medan hadir di majelis orang-orang ini gimana? Ya alhamdulillah bahasanya bab pertamanya itu ya terjawab. Salah satunya ada kesamaan. Bahasanya ya ilmu, kita punya ilmu dengan dilandasi ketauhidan insya Allah itu akan berbuah manis gitu. Jadi ketika kita setelah itu pasrah kepada Allah, kita serahkan semua, wis bahasanya ibadah, kalau yang niaga gitu. Bahasanya ketika kita waktu sholat Allahu Akbar, wis kita ngibadah gitu. Dan itu benar sama, insya Allah. Jadi nyaman juga di sini. Ya, alhamdulillah nyaman. Alhamdulillah. Ini nanti ini ada sodakoh dari Pak Tri, teman saya yang biasa di Juanda. Nanti buat bertiga, buat tambah-tambah naik bis atau apa. Nah, terus sama sarung mangga tak kasih 3 buat bertiga kan. Insya Allah, matur suwun. Uangnya di dalam sarung mangga. Nggih. Ya insya Allah matur suwun guys. Sini ada rokok. Ngerokok enggak? Kalau 2 nggak merokok, cuman 1. Oh cuma 1. Cuman 1. Berarti kasih 2. Yang satunya biar ngerokok. Ora. Tak ewangi tenang Kene marketing kondang. Kaji Mustofa biyen gak ngerokok. Saya ora aku malah ngerokok beh nggo pengaruh elek tenan aku. Dosaku akeh janan aku susah tenan aku. Biyen gak ngerokok malah ngerokok. Beh iki tak aku muni ngene bojone malah ngerti nek sing marahi aku. Pun, nggih, terima kasih ya Pak Arif. Iya, sama-sama. Sehat-sehat selamat. Titip doa juga untuk orang tua saya. Siap. Almarhum Abah Bustami Ansori Sitorus bin Bahman. Beliau juga yang mimpin majelis di Sumatera Utara itu, mimpin majelisnya preman semua. Ya. Insya Allah. Semoga istiqomah, semoga beliau masih hidup. Alhamdulillah waktu perjalanan kedua tahunnya beliau ngasih pesan teruskan perjalanan ya selanjutnya wangsul. Itu di pas ngasih nasihatnya itu masih ingat 2018 saat Piala Dunia. Ya, semoga husnul khotimah nggih. Amin insyaallah. Nggih, makasih Mas Arif nggih. Ya, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ki wong endi ae? Sing kudung ijo niku pundi? Ora biru wi lho, biru nduk bebek pundi? Surabaya. Pasuruan, Gus, Pasuruan. Pandaan. Nggih. Pandaan. Lampung. Ciamis. Mosok Ciamis tenan. Dari Ciamis naik apa? Naik motor. Coba ini Ciamis Jawa Barat. Apa paham saya tadi pakai bahasa Jawa? Wong ngapak Ciamis. Orang ngapak orang kepenak. Inyong kencot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silahkan bahasa ngapak aja. Namanya siapa? Inyong ngono. Oh ya, namanya Nyong Romadoni Gus. Rumadoni hadi sanati. Fardhu lillahi ta'ala. Romadoni mawon Gus. Miknya agak mepet Romadoni. Romadoni mawon Gus. Romadoni hadirnya bulan Ramadan lahirnya. Gus, nggih. Anak nomor berapa Romadoni? Anak nomor 1 Gus, tulang punggung. Anak nomor 1 tulang punggung. Nggih. Nah aku anak nomor 4 tulang opo aku? Tulang tulung. Tulang tulung aku Gus. Sing tulang tulung aku. Loh Romadoni saudaranya berapa? 4 Gus. Saudaranya 4. Terus kesini sama siapa? Sama adiknya Gus. Adiknya tidur. Tidur. Berdua tok. Ya. Lah kok naik apa? Naik motor Gus. 2 stroke. Enggak.
anu motor pega. Loh tujuannya kemana? Ya ke sini Gus. Berapa jam? 13 jam Gus. Sito Mas Romadhoni, kok ado-ado perjalanan 13 jam ke sini ki piye ceritane piye? Lagi budrek Gus nang omah Gus. Ada masalah Nggih. sama istri, Bukan Gus, dereng cewek? nikah Gus. Bukan. Urusan utang orang tua Gus. Masya Allah, umure pinten? 26 Gus. 26. Nggih. Jadi izin keluarga terlilit utang, Nggih. pusing, Pusing. terus Kepengin Kok- dolan Gus. kepengen Depresi. dolan. Awalnya nggak jelas arah kemana. Ya. Terus tiba-tiba kok bisa sampai sini? Ya sekalian katanya kata orang-orang kalau dengar ke sini hatinya tenang Gus. Dan sekarang tenang apa enggak? Lumayan sedikit tenang Gus. Kok bisa? Ya tadi karena ngedengar yang itu ngaji yang ketauhidan. Tauhid. Ngaji itu tadi jadi agak tenang. Nggih. Awalnya budrek. Budrek Gus. Budrek terus ngelakoni apa awalnya sebelum ke sini? Pikirannya itu pengen apa? Cuman jalan-jalan toh Gus. Modal 500.000 mangkat Gus. Pokoknya mumet neng omah mumet ngono. Nggih. Nganu sempat terbesit pengen ngelakoni maksiat apa ora? Gak. Pengennya nyemplung kali Gus. Berarti tema pengajian ini tadi alhamdulillah manfaat ya. Saiki gak pengen nyemplung kali. Mboten Gus. Wah, jadukno cara rarene nyemplung kali. Mlebu JTV. Ono bocah Ciamis. Romadhoni hadis sanati. Fardolillahi ta'ala. Keli ning Brantas. Ojo tapi ra usah. Enggak masalah. Nggih. Enggak masalah, kamu pasti kuat. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak akan menurunkan ujian di luar kapasitas kemampuan hambanya. Tapi kadang kula sambat mboten kuat Gus. Gak usah sambat. Saking kesel. Aku muni ngene iki aku ya ora kok belum tentu Gus Idam ini ketika menjadi kamu Gus Idam kuat. Belum tentu. Tapi Rasulullah kan ini baru Isra Mi'raj toh. Nggih. Kemarin itu loh. Rasulullah itu dulu sebelum di-Isra dan Mi'rajkan oleh Allah, itu pada tahun itu juga susahnya minta ampun. Minta ampun, ampin sampean. Bahkan sampai tahun itu dinamakan Amul Husni, tahun kesedihan. Ditinggal istrinya Sayyidah Khadijah yang cinta, yang sayang, mendukung dakwahnya kaya raya, pamannya Abu Thalib ninggal, dakwahnya sama kafir Quraisy tidak diterima, ditentang. Di tanah Taif yang didakwai melempari batu, kotoran dan sebagainya. Susah kliwat Kanjeng Nabi. Tapi ya itu tadi, Kanjeng Nabi tetap istiqomah menjalankan perintahnya Allah dan menyampaikan yang Allah wahyukan kepada Rasulullah terus disampaikan kepada umatnya. Akhirnya sampailah Rasulullah mendapatkan tasliyah, hiburan dari Allah. Dijak Isra Mi'raj. Seneng Kanjeng Nabi. Seneng. Cara Kanjeng Nabi ki ora tresno karo umate, pilih ra balik. Lah Rasulullah bertemu sang kekasih dan juga bertemu nabi-nabi terdahulu. Seneng. Cara hiburan wis luar biasa cara hiburan, seneng banget. Seneng banget dan itu salah satu buah dari kesabaran Rasulullah karena Kanjeng Nabi niki wau terus istiqomah nyampe nih dan mengamalkan dawuh-dawuhnya Allah. Lah kaya sampean ngene iki saiki terlilit utang tapi nek jenengani terus kuat mlaku ning dalane Gusti Allah salat ketoke krana masalah iki rada suwi gak salat bareng. Dipun? Apa suwi gak salat? Ya kadang-kadang Gus. Siap. Jajal engko wudu di masjid ini. Nggih. Nanti sholat, mohonlah kepada Allah.
Ndonga njaluk ning Gusti Allah. Njaluk terus. Gusti Dam mbiyen sadurunge kaya ngene iki aku ora tau mikir. Sadurunge saiki kenal tiang-tiang sing sayang kalih kula, gemati kaya Pak Haji iki, gemati. Nganggep kula kaya adike, enten Pak Haji Najib, enten sinten-sinten ngeten niki, enek jenengan-jenengan sedaya ngeten niki. Riyen mboten nate mikir Gusti Dam ngeten niki. Iso berada pada titik saat ini tidak mikir. Ular bisnis apa yang biyen gagal, gak tahu berhasil. Duwe utang sampai ibuku, kakak-kakakku ora roh. Ngaji karo garangan 30 moro-moro balik 7 neh. Engko akeh neh dijakke acara nesu neh meh arep tak barne neh wis kaya bingung. Bahkan sampai mencapai titik terus aku iki kudu piye? Uripku iki gen manfaat iki nyapa, bahkan sampai memiliki rasa kekhawatiran sesuk rabiku karo sapa. Tapi akhirnya kula terus isoku iki ya wis ngaji ngene iki ya aku ngaji, bocah titik tak ulang, dirungokne ora dirungokne tak ulang, salatku tak tata, ngibadahku tak tata. Ben dina ndonga. Teng pondok kula niku diwarahi nek duwe hajat kon salat hajat. Riyen kula malah sregep salat hajat iki. Ben jam 12 salat hajat. Di pelosok saya diajari ketika memiliki hajat tahun salat hajat terus. Ndonga terus. Akhirnya enggak krasa moro-moro jamaah tambah akeh. Jamaah tambah akeh jek urung enek sing gati. Sing sayang nemen ngono dereng enten. Dereng enten. Sampai lucu ngapunten. Riyen niki cerita tapi ora usah ditugel ning TikTok. Riyen sampai ana kancaku mondok iki mara rene. Riyaya iki Gus tamumu iki akeh. Tapi kabeh jet kolet. Maksudnya jet kolet iki salaman iki bablas ora enek apa-apane blas. Mune sampean betah bene, penting awakku manfaat. Penting aku duwe kanca ngaji. Krana nek duwe kanca aku tambah semangat lek ku sinau aku ngono. Aku ora niat golek ngono kuwi. Sampai ke titik tiba-tiba saiki malah di usaha sarung. Engko kadang kali Pak Kaji ngene dikerena, Gus nyan nyambut damel niki. Gus nyan ngeten engko sapa ngrena, cetuk wong sing apik-apik ngoten niku. Aja frustasi. Aja nyemplung kali. Wis tenang. Aku mbiyen ya ngono, kaya abahku gerah setruk ngono ya Allah, iki terus piye? Abahku koyo ngene, susah mbiyen. Iki piye, iki pondok iki ya butuh nata, butuh apa. Jadi balungan-balungan pondok ini dulu tidak besi. Musola iki otote mbiyen pring. Mulane tak rehab ngene iki. Ya alhamdulillah sakniki ditata karo Gusti Allah. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Sakwise kangelan mesti bakal penak. Selagi kamu berada dalam realnya Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Aku ora nyangka, kadang aku bojoku turu ngono nyawang anakku, ya Allah anakku wis loro. Nek gawe kapane lali. Terenyuh aku kadang. Ya Allah anakku kok wis loro, ya Allah bojoku waras. Anakku loro, engko tangi ngono bah. Ya Allah. Muga-muga umurku dawa. Amin. Jadi sampean aja frustasi. Aja frustasi. Siji malih Gus takon. Nyapa? Perihal utang orang tua. Eh? Kan Bapak sudah meninggal Gus. Heeh. Sudah meninggal 4 bulan yang lalu. Heeh. Apakah kewajiban anak harus sepenuhnya membayar utang orang tua Gus? Bayaran. Wi karena utang wi hak adami, mesakne bapak. Tapi kan saya masih ngurus 2 yang kecil Gus. Tapi ngene dibayari ya sak kuwate. Sak kuwate karo mergawe. Pokoke karo wong sing ngutangi kuwi mang aja malah nyeneni. Saiki masalahe usum, uang iki ditagih utang malah ngamuk. Kowe penting pokoke keterangan ngono lho, ngapunten keadaane kula ngeten iki tapi kula ikhtiar. Ora usah ngoyo-ngoyo, mlaku sak mlakune ae. Lunas. Tapi malah kula sing diamuk Gus. Ya wis bene, gak apa-apa. Niatono dadi ngene, kesulitan dalam hidupmu saat ini, niatono kuwi dadi tirakatmu. Nggih.
Dadekno tirakat riyadhah dalam hidupmu. Wis ora apa-apa. Kuat-kuat. Kuwi arep enak, arep sugih. Aku mbiyen kelilit utangi pirang tahun ngono ya mbiyen. Ning nominale ra tak didoi engko kok lokne. Saiki ya sepurane ngutangi, ora. Malah kemlelet meneh. Dadi ngopeni adik loro. Loro sing siji nang pondok, siji milu aku, Gus. Kerjane saiki apa? Aku anu tukang bata, Gus. Nyetak bata. Nggih, bata merah karo muat lemah. Ngene, mulai nyetak oneh. Nyetak oneh sak mampumu. Terus engko sing nagih-nagih utang is jaluk ana ngapura. Genahno. Wis ngapunten terus kula panggah usaha terus. Insyaallah engko wonge seleh. Tapi nek sampean kok ya mbales nesu, nek ra ngono kowe gayamu rowokokan apa piye-piye ngono, wong sing ngutangi tambah pegel. Nggih. Ngono ya. Wis to lunas-lunas. Maca sholawat nariyah bar salat ping 41. Sholawat nariyah apal? Apal. Piye njajal? Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman taman Muhammadinilladzi tanhalu hitungno wa tangfariju bihil kurabu wa tuqadha bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasim bi adati kulli ma'lumillah. Kamu hafal itu. Kenapa nangis? Nih. Sambung kesel, Gus. Kesel Kesel Gus. Kesel. Kesel gimana? Dari dulu kerja cuman bayarin utang orang tua, Gus. Gak apa-apa, wi tirakatmu. Kamu harus kuat. Terus penting kerja. Jangan sampai kamu tomak. Nek manut pesene Gus Ikdam, ojo sampai tomak. Kerja niatono ngibadah, ngibirul waliden, ngurusi tanggungan-tanggungane wong tua. Wis to, nek ra percaya, nek sampean pokok istiqomah ngibadahmu totonen ya. Salatmu totonen. Wis ora usah sing liya-liya. Maca salat nariyah ping 41. Mari salat kae menengo sik. Maca salat nariyah ping 41. Istiqomah. Mesti enek keajaiban kok. Kalau rezeki itu selalu ada, Gus, tapi yaitu setiap dapat rezeki buat bayar hutang orang tua. Setiap dapat rezeki buat bayar hutang orang tua. Sekarang bapaknya nggak ada, otomatis buat adenya buat bayar hutang orang tua. Rasanya lelah, Gus. Gak usah lelah. Kuat. Sampean kuat. Kuwi wis disesuaikne karo sampean. Tenanan kuwi. Gak usah khawatir. Adikmu ku nek gede-gede, sampean ku tambah gede pisan, minggu suwi-suwi kan beres arek titik. Kok sukses tambah sukses engko. Tambah sukses. Jadi saiki ngragati adik sing umur pira? 4 tahun setengah karo 12 tahun, Gus. 4 tahun setengah, 12 tahun. Ibu kerja apa? Ibu semenjak bapak pergi kerja di Jakarta, Gus. Pembantu rumah tangga, Gus. Ngirimi nggih adik. Nggih, bantu-bantu. Kula sing nanggung utang sing 80. Mama sing ngirim nggo adine. Tapi nek kekurangan urung ngirim, aku sing nalangi dhisik, Gus. Gak apa-apa, kuat. Aku muni ngene iki ora nyepelek nih. Aku mbiyen ngalami tapi
ora utange wong tuaku ngalami. Saya Gus Idam pernah ngalami. Bisa. Mbuh engko moro-moro enek rezeki sing min haisulayah tasib. Pokoke kuwi ngibadahmu tatanan aja kaken pola, aja aneh-aneh. Mari kuwi waca nang salat nariyah ping 41. Paham? Istiqomah ben bar salat. Paham? Wis ngono tok. Terus karo kerja, aja sampai tomak, jangan mengharap pemberian orang. Mbok njaluk-njaluk aja. Oh mboten Gus, insyaallah. Nek mobil ora rusak insyaallah cukup Gus. Dan duwe mobil barang mobil apa? Anu nek cara kenene ledok Gus. Mobil tapi sing ngarepe karo diesel Gus. Wong tinggi ngemot boto. Nggo muat bata, pasir, lemah. Tapi semenjak bapak meninggal, batanya libur dulu. Jadi tenaga kerjanya diliburkan dulu. Setuju. Sing imang piro Pak Haji? Dak kuwi kok sapa? Nah, piro? No. Umur 19 dipasrahi beban hutang 350 Gus. Saiki arek 80. Enggak, 3 tahun lunas 320 juta. Bareng sama jos. Bapak. Tapi kemarin Bapak sakit, utang malih. Sing 10 juta nggo ngedegna omah, sisane nggo berobat karo sisa sing berbunga-bunga Gus. Utangnya mung wong tani dadi bungani Gus. Engko cicilen utangmu. Mulai kok kene cicilen. Nggih. Ini ada keikhlasan, tapi yang lain nanti ngene iki kata hati. Ini kata hati, ojo barno engko liyane dadi wong tomak. Ini ada dari Pak Haji Beki, Wakil Bupati Blitar. Nggih. Tapi engko amanahe Pak Haji iki sampai nggih nyicil kuwi utang. Nggih. Ya, Nggih. piro? Iki enek digenepi kok gini juga 13. Iki enek nganu dari Pak Haji Beki ada uang 14 juta. Nggih, matur suwun, Pak. Matur suwun, Pak. Reneo sungkem Pak Haji Beki gak apa-apa, salim. Ini anu siapa? Ini apa jenenge? 14 juta dari Pak Haji Beki. Nanti nggih nyaur kuwi tak masuk nih dalam sarung. Sama izin Gus. Yang setengah buat memperbaiki mobil, boleh nggak Gus? Ledok mang, ledok. Nggih, dua-duanya rusak Gus. Jadi tenaga kerjanya sudah libur 1 minggu, makanya saya pusing. Sembarang nggak bisa pokoknya kerja. manfaat. Nggih. Pokoknya kerja. Nggih, Pokoknya ora tomak, ora njaluk, terus aja bunuh diri. Ya saya minta tolong tapi jamaah yang lain itu jangan kemudian menjadi orang yang tomak. Ngeten ini kan Gusti Allah. Ora kok sesuk terus malih rene, malih nopo ngoten mboten. Niki wau kula iso nunjuk niki ya Gusti Allah. Jenengan arep ngacungo kaya apa nek kula ora nganu nggih mboten. Niki wau Pak Haji Beki mari acara repot tiba-tiba kesini kemudian membantu niki nggih Gusti Allah sing gerakne. Paham nggih? Nggih. Jangan kemudian mari iki sowan Pak Haji Beki sambat-sambat niku beda cerita. Berarti mboten gelem ikhtiar. Ngoten nggih? Nek ngomong nih kabeh dipanggil, yang musafir tadi juga dipanggil, juga bercerita. Tapi ya nek ngomong ning anu, lah niki ngoten. Niki Gusti Allah, paham? Tapi jenengan kuat. Kula biasa, Pak.
Cakro cerita-cerita. Pak Jibe iki mbiyen perjuangane piye? Nggih mboten langsung ngeten iki beliau. Kula piye? Sharing-sharing biasa. Penting ade panggah positif. Panggah kerja sing halal, mari kuwi ngibadah. Paham? Terutama sing fardu. Surungen karo nariyah ping 41. Nah, so tahun ngarep lunas, mobil diberesi, syukur-syukur iso tuku mobil sing anyar. Sowan Pak Jibeki, kula pun sukses. Matur suwun Pak Wabub, insyaallah sakniki kula arep macung dadi Wabub Ciamis. Ora usah cilik ati. Ora cilik ati. Wah akeh ning kene mbiyen sing susah-susah. Margone mbiyen apa dadi bos es ngono kuwi. Enggak duwe ya, tau ngalami gak duwe, tau ngalami jatuh. Kuat aja mikir sing elek ya. Kudu iman. Aja ora usah kuwi ya. Gak ono lengo iki didiweni ibuke. Terus ning omah sing masak sapa? Karyawan. Enggak masak Gus, tuku nang warung Gus jangane. Sayure tuku nang warung, nek nasine ngliwet dhewe Gus. Wis doakan Pak Haji Beki lancar ya. Nggih. Oke, ini Nggih. dari Kalimantan. Wah, ini teman saya tadi. Ya ini tadi sore juga cerita sama saya. Pak siapa? Sini Pak, gak apa-apa. Kesini apa dari situ? Pak Anton. Baru kenal dari Kalimantan Tengah. Hobine nggih ninja. Jadi pengen melok napa kontes mek guru kerono pengen cetok aku. Alhamdulillah tadi sama Pak Yosi diantarkan ketemu saya. Pak Anton ini dulu juga tadi sore baru cerita. Merantau ke Kalimantan, wi tujuane ning ndi mudhuk ke pesawat iki ra roh Pak Anton nih. Pak Anton ini orang Kalteng, ini mau nambahi katanya tadi. Bilang mau nambahi. No, punyanya Pak Anton terima no. Gimana? Ditransfer 20 juta. Apa? Digenepi 20. Ditambahi 6 juta, 20 juta. Nggih. Matur kesuwun, Pak. Matur kesuwun. Jadi digenepi 20 kan dari Abah Beki 14. Dari Pak Anton 6 juta, 20 juta. Nggih. Sing sehat-sehat ya, Pak. Lancar rezekine, Pak, panjang umure. Nggih. Wis kuat. Liyane ngene iki aja meri, sesuk enek cerita sing padha ngene gak percaya aku. Amsong. Pun niki mengke digenepi Pak Anton. Ini uangnya di bawah. Weh nono. Hati-hati kalau bawa. Ya. Ya. Sengko mulai alon-alon, mulai aja ning dindine, mulai kerja, nyarutang, salat, wiritan. Rambutnya cukur, molet. Piye? Guyu. Walaupun duwe nganu cetuk wong guyu, dudone nek uripmu iki bahagia. Nggih, Gus. Ngono ae. Tenang. Ya to, Bu Hana. Iki mbiyen kanker payudara. Iki baru ndiki moro-moro entuk anugerah kok Gusti Allah, Bu Hana iki umroh. Wis ngono kuwi Gusti Allah. Wis piye? Biasane ngaji ngacung-ngacung aku rasir nyeluk ya ora tak celuk. Wis ngono ya, piye? Nek sing arep kok weh neneh ora? Maksudnya kok omongne ora? Piye? Terima kasih nih Gus bantuannya Gus. Nganu Pak Jibeki sama Pak Anton. Gus Ikdam yo mek apa? Gak ndongakne tok Gus Ikdam. Pak JPK mudah-mudahan rezekine jenengan lancar. Amin. Diparingi sehat, dijauhkan segala sing ora apike. Amin. Panjangkan umure. Amin. Sampun Gus. Nggih, Pak Anton deh. Buat Pak Anton, sehat selalu ya Pak. Tetap membantu orang lain yang lebih membutuhkan lagi dari saya Pak. Nggih. Panjang umurnya.
Amin. Sampun Gus. Makasih Pak. Nggih. Kok urusana sing nganu, sing ditransfer kok urusana, Mbak. Nggih, pun. Nggih. Salam. Matur kesuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, mumet. Mulai ya, tapi nih Ramadan nih pulang. Pulang aja. Doakan nek pengen tambah sugih engko nganu, nek wayah sedekah atas namakno bapakmu. Berat tuh ngono kuwi berat. Mari cik cilik. Aku biyene diwangi cacah itu ya abah. Punya orang tua stroke ngono biyen wis budrek kok pian. Ya wajar nek kadang pengen nyemplung kali ini wajar. Penting ra sida. Ya setidaknya kitab sing tak waca iki nyelametne wong sitok. Lumayan dongakno manfaat. Ya Allah, matur suwun Pak Haji Beki, Pak Anton matur suwun. Pak Anton sore mangi tas nyeduk yakung mari ngomong nih ninja. Mari ngomong nih motor, cerita, kula riyene teng Kalteng mudhuk ke pesawat itu tujuanku ngendi raro. Tapi saestu Gus, pun pokoke kula pasrah, kula berusaha terus, atine ditata ikhlas ngene-ngene. Istrinya yang dulu juga meninggal, coba akhirnya ning Kalteng niku teng Kalimantan Tengah cerita ngoten niku. Sakniki alhamdulillah melok kontes montor barang niku sing menang montore Pak Anton duite hadiah diwehne aku padahal montorku kalah lah montorku ya ragate sak imet tapi ya Allah alhamdulillah yang lain saya minta tolong jangan jadi orang tomak yang lain ini adalah jalan Allah ini ngoten nggih pun muga-muga lintu-lintune nggih dicukupi dening Allah Subhanahu wa taala nggih pun